Oke. Cekak gampange sampean maido karo Semar, ha to? Cekak gampange sampean maido karo gegayane Semar sing kepengin dandani negara Ngamarta. Malah luwe-luwe sampean ngarani Semar kepengin duwe derajat liyane luar saka derajat Batur. Ha ta ngono ta? Lho. Kuwi mung panyokro bawa nanging rak durung sak tenane to. Rasaku kanom. Padune kowe arep nudingi karo Semar. Semar kepengin duwe derajat sarana kowe ketunggan pusaka telu. Semar kepengin duwe derajat ketunggan pusaka telu, Semar kepengin luwih saka derajat Batur. Ngono wae rasa dadak tau ubeng-ubengke. Bagong sing sabar dhisik. Ora iso sabar. Aku nek ngene iki ora iso sabar aku. Semar dunekke werna-werna, kepengin duwe niat sing elek. Kepengin duwe niat sing ora prayoga. Saya tak takon karo sampean. Semar ngomong Pandhawa pirang puluh tahun. Tahu Semar njaluk undaan bayar? Tahu Semar njaluk derajat sing luwih dhuwur? Tahu Semar kepengin duwe apa-apa? Ora tahu. Semar lahir batin nglakoni iki kanthi ikhlas. Ora duwe niat apa-apa. Minangka dadi pamomong ya minangka dadi pamomong. Nek Semar gelem dadi wong duwe derajat, duwe pangkat rasa dadak nganggo pusaka telu tombak karo welang payu tunggu naga pustaka jamus tombak karo welang. Lemu nyebut ki ngawur urusan. Wong nesu bebas. Wong edane bebas. Ahlinya ahli. Padake ora. Ora rasa dadak perlu tombak karo welang payu tunggu naga pustaka jamus nyajiman liwat ora. Ning Semar ki tak omong ya. Ae itu sing Sanghyang Bathara Ismaya mbiyen nek gelem dadi dewa, Semar ki wis mukti. Wis mukti nang kayangan kono. Ora dadi titah kaya kowe kuwi. Hah? Ora kok dadi kowe ora basa kowe. Nesu mosok basa. Nesu kok basa ki wadgu. Punten dalem sewu ngono. Kula tak medal Jawi. Kula nek sampean wani kula tak bali teng Karang Kadempel. Nek sampean wani tenan karo Semar, tak laporke bapak. Yakin kula mboten ajeng wedi nglaporke bapak. Ning nek mengke perkara cilik dadi gedhe mang tanggung dhewe lho sinuwun. Kula wis ora piye-piye pokoke. Blogegku kesatune to. Lip. Mal. Rayungan Roma Wongkong Tumalong Romambat Wetyan semukang mawar raras Koko Prabu dereng ngantos paripun anggen kula nampi sabda pangandika paduka menika mboten pangling kados sowanipun Panakawan monggo Panakawan Bagong sowan wonten negari Ngamarta Koko Prabu jagat Dewa Bathara jagat Pangestu-Nggara. Yayi. Nadan dipun menapakno Bagong menika tasih Panakawanipun para Pandhawa. Mila dinten samangke kula aturi animbali menapa wigatosipun dening Bagong sowan wonten Sumadra Yayi Prabu. Mestinipun wonten wigatos dening atasipun namung sak derajatipun Panakawan kraya-raya sowan dhateng negari Ngamarta. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Mugi kasekecak anggen jengandika lenggah. Kula diandangu dhateng sowanipun Bagong. Iya, Yayi, kula semanggaken. Panakawan Bagong padha rarja sak praptamu sawise asu ingkang dadi napas, asap ingkang dadi riwe. Panakawan Bagong raharja sowanmu Panakawan. Nonamit pasang Kalimantabe
nebena nyeladuni dumawaing tawang towang sinuwun linepana ing tulak manuk keparang kula ngaturaken sembah sing langsung alon-alon aja kesusu-susu anu sumung kemeng pangabekti kula konjo ngersa paduka sinuwun Prabu Puntadewa iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana kula cancang pucaking remi Bagong nun nek ora iso basa iki rasah basa kula cancang pucaking weni weni to weni ora remi ora ngerti kula cancang pucaking remi dumawaing kiyu-kiyu ora kena kuwi nggih kula cancang pucaking weni dumawaing wijang nah rumeketing Werdaya saestu ndadosaken cahya nur cahya daging rakayuwanan sinuwun prayoga nunggunmu ngadhep kula nun sampun boten kirang prayogi sapa ingkang dadi kancamu Bagong kula piyambakan mawon sinuwun kula nu cah kendel iya nggih prayoga nunggunmu lungguh sampun boten kirang sekeca anggen kula biyanten sampun Prabu iya Bang nggih Panakawan Bagong padha warja sak praptamu pengetunipun sinuwun Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna wilujeng bekti kula konjo sinuwun iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana ya Bagong niki nang ya aja kurang ajar lho terus kok nirokke suarane Kresna men supaya kula niku ya semangat ngoten lho panjenengan niku lek ngendika renyah carane krupuk niku bar dintas kula ya kudu renyah ya kudu ngimbangi karo sing nimbali iya Bagong iya lho anu nggih penak nanggonmu lungguh Bagong sampun mboten kirang prayogi sakarepmu Bagong nggih wis ngonten mawon malah penak Bagong padha warja sapraptamu Bagong pangestunipun Ndara Werkudara nering sambi kala Ndara yo prayoga nunggun ngadhep kula ngaturaken sembah tak tampa pangestuku tampanana ayo nek iso dirokno gedene suarane Werkudara Bagong nung biasa mawon ah sampean gedhe tenan suarane sampean iku ora asik gedhe ora mung suarane iya prayoga no nggih sanget anggen kang ndadosaken jimat paripe Bagong padha warja sak praptamu pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjung nggih Den iya Bagong nggih kok pun sawetara ora rawuh teng Karang Kadempel iya akeh kewajiban kasatriyan Bagong wah jan wis mendring kula macet sampean mboten rawuh niku anggere ditekani mung kula tinggal ndelik iya Ponokan Bagong padha warja Ponokan Bagong padha warja pengetunipun Ndara Kembar Ndara Nekula Sedewa wilujeng bekti kula kunjuk iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana ya Bagong nuni nggih sanget anggen kawedadaken jimat paripe ki ora Bagong sami wilujeng weh lah Siti inggih selamat tekaku kowe selamat to sehat to kowe dadi abdi ngamarta pangestunipun sehat syukur adimu sing lemu iki jenenge sapa kowe kula pun Bandriyah lali aku kowe ya sehat to Bandriyah pangestunipun wilujeng Mas Bagong wah jandaku mboten kepanggih iya ya karang aku ya arang-arane negara Ngamarta nggih nomormu ijek ajek to tasih ajek kok tak kirimi gambar meneh ya nggih sing asik beres aja kuwatir pokoke senengane kok kaya ngono lho adik iki ora apa-apa kuwi Ponokawan Bagong kula wonten Jawa sinuwun apa sebabe dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan
Murugake matur marang panjenengan ingsun Panakawan Bagong. Sampun dipun keparengaken sinuwun. Wis ingsun keparengake. Matur sembah nuwun. Ingkang sepisan kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekol Binunteling Ron Kelapa. Apuren ta mbok bilih wonten lepat kula anggen kula ngunjaken sapa paduka sinuwun Prabu Darma Kusuma. Kaya ora dadi ngopo, Bagong? Ing angka kalih sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Nanging kula menika dapur dipun utus Bapak Semar utawi sowan kula menika minangka duta. Duta apa? Duta terong. Duta pengawakane Kyai Semar Badranaya. Mengkono Bagong. Nggih. Lah bapakmu ya gene. Ngeten sinuwun. Mugi andadosna ing kawuningan. Najan bapak niku ketoke wong loro saudon telu saurupan. Ning panjenengan prisa piyambak to bapak niku kere. Iya. Bapak niku wong ora duwe, tata lair pancen bapak niku wong ora duwe. Ning batin bapak niku wong keserakat. Iya Bagong. Batine bapak niku dewa ngejawantah. Arep ala dikaya ngapa bapak niku Semar niku dewa ngejawantah. Tur bapak niku dadi pamomonging para Pandhawa niku wis mataun-taun. Pinten-pinten puluh taun dadi abdi tanpa gresula, dadi abdi sing tewajo dhateng kewajibanipun niku mung Bapak Semar. Mengkono Bagong. Mekaten nggih. Sabanjure piye? Pada suatu saat nggih. Kuwi tembung apa Bagong? Waduh niki tembung modern. Sampeyan sawijining dina bapak niku crita kalih kula. Crita karo kowe piye? Bapak niku nglakoni tapa brata. Iya, menyang endi teng Sentrong. Mboten medal 7 dinten. Kalih simbok. Tapa kok wong loro mboten ngerti niku pancen lakune bapak ngoten niku tapa karo simbok 7 Mbah. Bareng metu saking Sentrong, bapak niku terus pucet cahayane. Mergo entuk sasmitaning dewa sing sajake Mutawatiri. Terus terung dina bapak mboten kersa dhar, mboten kersa ngunjuk. Terus kula ditimbali niku wau. Gong, kowe tak andani aja kaget. Lah ngopo bapak kok ora nyeluk Gareng, ora nyeluk Petruk sing diceluk kok aku? Aku lagi ora percaya karo Gareng karo Petruk. Bapak ngoten niku. Lah ngopo ya Pak kok ora percaya karo Gareng karo Petruk? Soale Gareng karo Petruk lagi wae mbautke dit RT ngono. Mula aku ora percaya karo Gareng karo Petruk. Kowe tak timbali, kowe sing tak percaya. Oh nggih, sendika. Ajeng crita napa, Pak? Aku ki nalika tapa ning Sentrong kae kok entuk sasmita sing sajake kaya Ngutawatiri le. Ngutawatiri pripun, Pak? Sesuk ki ora suwe meneh. Ngamarta ki bakal entuk cobaning dewa. Mbah pirang dina saka saiki, mbah pirang sasi saka saiki, Ngamarta ki bakal ke Taman Pegebluk ingkang gegirisi. Oke para kawula ingkang esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Ngoten niku. Wah. Tenane, Pak. Tenan aku ora goroh. Bapak ngendika ngoten niku. Ah, Bapak kudune iso nanggung perkara kuwi, Pak. Ngamarta ki sing ngomong Bapak lho. Negara Ngamarta ki sing duwe kewajiban gawe tentrem ki Bapak. Duwe kewajiban gawe kabagyaning kawula ki Bapak. Klebu para Pandhawa ki ya dadi tanggung jawabe Bapak. Iki ambeke daturke para Pandhawa wae, Pak. Bapak nyandet kula. Aja. Engko ndak Pandhawa kaget. Ning Pandhawa ya perlu ngerti. Mergo nek Pandhawa ora ngerti engko ndak ora tata-tata. Lah jane iki iso ditanggulangi le. Terus carane nanggulangi pripun? Ditanggulangi seranane aku nyuwun ngampil pusaka Ngamarta. 3 cacahe. Napa mawon, Pak? Siji. Sik, catetane meneng kene. Siji tumbak
Karawelang loro payung mata payung tunggul naga sing angka 3 pustaka jaminan pustaka jamus kelima sada pustaka jaminan utang jamus kelima sada niku telu-telune kudu tekan Karangkadempel bapak sing ajeng nyarati bapak sing ajeng dongane srana pusaka telu niku Pandhawa iso uwas saka bebaya pegebluk neng piye karep omong apa niku lho ananging kok dadi neng ananging nek sampean mboten maringake nggih sampun monggo mawon kula mung diutus kalih Bapak Semar nek diparingke matur sembah nuwun dene ora ya mboten apa-apa wong kula ya mung dadi utusane Semar ning nek pegebluk niku tumama tenan teng negara Ngamarta sampean ampun sambat sapa-sapa Bapak wis ngelekke karo Nalendra Ngamarta Werkudara piye Dimas ana kanan kaya ngene ora sandadak walang ati pusaka telu werena Bagong bedi gawa Bagong ning Karangkadempel men disarati karo Semar men Ngamarta ora ketaman pegebluk kuwi luwih apik tinimbangane awake dhewe meneng wae ora tumandang karya ning monggo bakal weruh pira kae kawula sing padha tekaning pati kuwi malah ora prayoga Arjuna kula cundhuk kaliyan panjenenganipun Kakang Mas Jodipati kembar piye iya kula nderek Kang Prabu inggih Kang Prabu kula nderek Bagong dalem kowe krungu dhewe kesaguhaning para kadang niku langkung prayogi mergi bapak niku nek omong niku sadet saknyet kok kadangkala bapak niku ya sok ora mandi ning kadangkala ya mandi ning ketoke niki lek omong kalih kula niku serius tenan sinuwun mboten main-main niki ketoke wong bapak niku lek ngendika niku karo ora ngematke kula kok penrawanging netra niku mendhuwur kalih omong niku blas ora ngematke kula sing ngomong niku kaya dudu Semar lho kaya dudu bapakmu senes suarane niku pokoke beda karo suarane bapak biasane ha niki nandhake nek sing paring pangandikan niku pancen dudu Semar ning sing manggon ning awake Semar iya Bagong pancen bener ngono nggih sapa sing manggon ning awake bapakmu waduh sapa ya sinten sinuwun lah kowe karo wong tuamu dhewe kok ora apal iki piye aku ora apal ya nyatane ya ora apal tenan kok sing manggon iku ketoke Bathara Ismanta sapa Ismanta Jaidan Ismaya Ismaya kok Ismanta iki bakul dawet Ismaya ketoke sing ngendika wong rada halus kok suarane nek bapane ku ora pengendikane kasar ngoten nika niku suarane rada halus berarti niku asline sing ngomong udu bapak ning sing ngenjingi bapak sing lenggah teng sanubarine bapak iya Bagong nggih mula monggo nek aja diparingke nggih kula beto sakniki nek mboten nggih pripun carane Koko Prabu wonten dawuh Yayi menggah paduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi nuwun sewu menawi babakan Semar nyuwun pusaka 3 menika kala wau tumrap kula kedah dipun petang liripun kados pundi nuwun sewu nadan Semar menika panakawanipun para Pandhawa Semar menika abdining para Pandhawa nanging nuwun sewu Semar menika menungsa lumrah menungsa ing kedunungan ina lali salah apes lawan mati kuwatir sing manah kula menawi menapa ingin dipun aturaken Semar lumantar Bagong menika namung karti sampeka ing sejatosipun Semar menika namung melek pusaka 3 negari Ngamarta anggenipun semados sak mangke Semar saged junjung derajatipun luar saking derajating abdi gaya derajat ingkang langkung inggil menika saged ugi kelampahan amun nuwun sewu mboten teges kula menika badhe ngiyas dhateng Kakang Semar namun nuwun sewu namanipun titah menika kedunungan lali kedunungan supet lan kedunungan lepat mila kedang atos-atos menawi ngantos pusaka 3 menika luar saking para Pandhawa pusaka 3 menika mangke dipun beto Semar kekiatan menapa ing dipun ginakaken para Pandhawa Semar saya
gadhahi panguwasa Semar Sentosa menawi gayuh napa-napa badhe kasembadan menika ingkang kula ajri Yai Prabu. Nuwun sewu kok ana swara ra penak mau sapa sing ngomong? Hah? Ayo ngaku. Antara piyai telu seneng mburi kuwi sapa sing ngomong nek Semar ki ya menungsa. Kedunungan ina lali salah apes lan mati. Kuwatir rasane atiku nek Semar kuwi duwe gegayuhan kepengin luar saka derajating abdi, kepengin duwe derajat pangkat sing luwih dhuwur. Sapa sing ngentoki kata-kata iki mau? Hah? Kina ora ana sing ngaku babat habis lho iki kok. Nek nitek suarane cilik iki genan Ndara Werkudara. Wis. Ngawur. Oh ya utuh. Ndara Janaka. Dudu Bagong. Sampean. Aku ora kok jeneng ngiyas karo bapakmu ora Bagong, kowe aja salah tampa. Ning niatku mung ngelek-eleke marang para Pandhawa. Angel to kelakone dinalar kanggo nalar sing ganep. Ing atase derajating Semar kok arep maluyake negara Ngamarta ing bakal ketaman pegebluk. Mongko dadak mbutuhake pusaka telu. Ya kuwi tumbak karo welang payung tunggul naga lan pustaka jamus miyang jimat lima sada. Nek kudune Semar arep kepengin dandani negara Ngamarta kuwi ora kok kongkonan kowe, nanging Semar tekan ana negara Ngamarta. Kuwi luwih iso dipercaya. Lah kok dadi kongkonan kowe? Mongko kowe iki mung batur, kowe mung gedhi bal 17, kowe iki mung Panakawan. Nek nganti tumpangsa nggo mboyong pusaka telu iki mau, apa ora gawe geger cilik pusaka ilang? Gedene pusaka oncat apa ora gadi rame negara Ngamarta? Mula kang saka kuwi perkara iki dipetung dhisik aja kesusu Bagong, aja kesusu. Aku ora ngarani ento Semar kuwi duwe gegayuhan liyane ora. Aku ngerti pambegane bapakmu. Ming sing jeneng menungsa kuwi kedunungan ina lali salah apes lan mati. Saapik-apike wong kuwi tau tate nandang kleru, sak kleru-kleruning wong tau tate nandang bener. Kuwi wis eneng-eneng jagat kuwi ditetepi dening panguwasaning dat kemurung dat, mula kudu ngati-ati. Oke. Cekak gampange sampean maido karo Semar, ha to? Cekak gampange sampean maido karo gegayane Semar sing kepengin dandani negara Ngamarta. Malah luwe-luwe sampean ngarani Semar kepengin duwe derajat liyane luar saka derajat batur. Ha ta ngono ta? Lho. Kuwi mung panyakra bawa nanging rak durung sak tenane to. Rasaku kanom. Padune kowe arep nudingi karo Semar. Semar kepengin duwe derajat sarana kowe ketunggan pusaka telu. Semar kepengin duwe derajat ketunggan pusaka telu, Semar kepengin luwih saka derajat batur. Ngono wae rasa dadak tau beng-bengke. Bagong sing sabar dhisik. Ora iso sabar. Aku nek wis ngene iki ora iso sabar aku. Semar dunekke werna-werna, kepengin duwe niat sing elek. Kepengin duwe niat sing ora prayoga. Saya tak takon karo sampean. Semar ngomong Pandhawa pirang puluh tahun. Tahu Semar njaluk undaan bayar? Tahu Semar njaluk derajat sing luwih dhuwur? Tahu Semar kepengin duwe apa-apa? Ora tahu. Ora tahu. Semar lahir batin nglakoni iki kanthi ikhlas. Ora duwe niat apa-apa. Minangka dadi pamomong ya minangka dadi pamomong. Nek Semar gelem dadi wong duwe derajat, duwe pangkat rasa dadak nganggo pusaka telu tombak karo welang payung tunggu naga pustaka jamus tombak karo welang. Lemu nyebut ki ngawur, ora urusan. Wong nesuwi bebas. Wong edane bebas. Ahlinya ahli. Padake ora. Ora usah dadak perlu tombak karo welang payung tunggu naga pustaka jamus mian lima sada ora. Ning Semar ki tak omong ya. Ae titisen Sang Hyang Bathara Ismaya, mbiyen nek gelem dadi dewa, Semar ki wis mukti. Wis mukti nang kayangan kono. Ora dadi titah kaya kowe-kowe kuwi. Hah? Ora kok dadi kuwi ora basa kowe. Nesu mosok basa.
Nesu kok basa kuwi wadgu. Punten dalem sewu ngono. Kula tak medal Jawi. Kula nek sampean wani kula tak bali teng Karang Kadempel. Nek sampean wani tenan karo Semar tak laporke bapak. Yakin kula mboten ajeng wedi nglaporke bapak. Ning nek mengke perkara cilik dadi gedhe mang tanggung dhewe lho sinuwun. Kula wis ora piye-piye pokoke. Koko Prabu kados pundi? Menika mboten prayogi kedadosanipun Yayi. Menawi ngantos mangke Bagong menika pradul saestu kaliyan Semar. Menika mangke kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Lajeng kepareng paduka menawi saged Bagong badhe kula tungkung kula candhet sampun ngantos wangsul dhateng negaring utawi wonten Karang Kadempel. Kula semanggaken maduka Kanjeng Koko Prabu Arjuna wonten paring dawuh menipun Kakang Suwawi kula dherekaken Koko Prabu. Nadyan Bagong wong loro saudon telu saurupan mung drajating Panakawan parandene Bagong wong jujur Bagong ora tau apus-apus marang bendarane nadyan salah bawane srogal nanging to bab kejujuran antaraning Panakawan telu gareng Petruk Bagong sing jujur dhewe malah Bagong tumrap aku ngono. Iya Dimas, banjur sak banjure kepiye miturut petunganing Dimas Werkudara? Yen miturut petunganku pusaka telu paringna marang Semar. Merga Semar wis tanggap marang Sasmita. Yen negara Ngamarta bakal ana apa-apa, bisane ora tumama ning negara Ngamarta kudu nganggo syarat Karang Kadempel kanggonan pusaka telu, tumbak kara welang, payung tunggul naga lan pustaka jamus miang jimat kelima soto. Ucap kacarita nalika semanten ngraosi pusaka ketiga tumbak kara welang miwah payung tunggul naga pustaka jamus miang jimat lima soto. Eling-eling pusaka menika kedadosan saking Nalindra ingkang digdaya sekti kalintang mila panggraitane tan prabeda kaya menungsa. Mijil saking pagedangan pusaka-pusaka tiga kumleyang sak nginggiling Datulaya nututi plajaring Kilurah Bagong. Sedewa teka banjur ngadhep ngarsaning pun Kakang Nun sewu Koko Prabu. Nembe kemawon Kakang Mas Jodipati ngraosi bilih Bagong menika Panakawan ingkang jujur. Menika kala wau sedaya kabukten. Buktinipun menapa Koko Prabu mboten nyumurupi kahanan napa Sedewa? Pusaka tiga tumbak kara welang payung tunggul naga pustaka jamus miang jimat lima soto. Kula tingali kumleyang wonten sak nginggiling Datulaya malah sajaipun nungka lampahipun Bagong Prabu. Werkudara, yen ngono bener apa kang dadi ngendikaning Dimas Sena? Pusaka telu melu kelawan Bagong rasa dadi ditututi.
Kusuma telu hai panggraitane tan prabita kaya menungso dasare kedadian saka menungso saka nalindra sing padha saling wujud dadi pusaka. Iya Dimas, kanthi cara mengkono mbarep ora usah sangga rungki. Sapurnaning lelakon antaraning Bagong karo Kresna kakangku tak kanthi menyang Karangkadempel. Sowan ngersaning Semar Badranaya. Iya Dimas pun kakang mung kari manut. Kang mengkono yayi tatanan parengganing para kawula aja nganti ana ing kesempyok ing aradan. Upama dadi perangan antaraning Koko Prabu kelawan Panakawan Bagong. Lan tak jaluk Siadi kudu ora kena ngrekake para putra supaya mrawasa lawan Bagong. Ora bakal aku ngewangi Bagong apa dene ngewangi Kresna. Kabeh tak anggep katresnanku kabeh. Iya Dimas, Sediwa kula maring adhawuh bibarna kang padha sibo ingsun kundur ngedaton. Kawula nengestaken dawuh nuwun madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Dimas Sediwa purna gatining pananggilan. Sangawa Sukanta daton druk saking dampar kencana kinapit gambaran gading kadhiraken sangganing Promban Cedi manggu ketanggung Jaka Maloro ing sami ngampil bacaraning keprabon. Kawis dengan saking Mandura tindaknya Sri Naranata katuran saking Mandrawa kaya tansah gumebyar candraning Sri Naranata wau. Nanging Prawadyabala kok sur tambur miyang suling pepandhen dalutek dewa pandira kakandha warna-warna pindha Jaladhyana Sri Kawuryan Koko Prabu
Putra Gar Puruji Setyaki Cemadung dawuh. Wa Prabu ingkang putra ing pringgonanipun Gatotkaca Cemadung dawuh. Wa ingkang putra ing Jakar Putra Antarja Cemadung dawuh. Pakde eneng apa Pakde? Pakde Ndarawati kok ngawi sanggane para putra sajae nemu wigati. Mbah Barana karo putra-putramu kabeh ana wigati apa lan bakal diparingi kewajiban apa Pakde? Setyaki wonten timbalan. Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalanmu. Antasena dawuh apa Pakde? Wektu dina samengko pancen kowe tak klumpukake. Ingkang wigati tak blabari sejatining lelakon ana ing Datulaya. Senajan Dimas Setyaki melu sowan parandene adoh. Parane mula ora ngerti lelakon ingkang dumadi ana ing Datulaya. Dri, mila ingkang saking menika kula Cemadung dawuh Koko Prabu. Jroning perembugan Datulaya negara Ngamarta mau nyara widhekake pasumenan ingkang dilakoni dening Yayi Prabu Darma Kusuma. Durung ngampung babak anglayoni jujul lan usuli. Sawane Panakawan Bagong ing nalika semana ngandhakake yen to Semar entuk sasmita. Negara Ngamarta bakal kelaman pegebluk. Akeh para kawula ngisuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Lho. Mula Bagong tumuli nyuwun kelawan para Pandhawa mboyong marang pusakaning Pandhawa telu cacahe tombak kara welang payung tunggul naga. Sartaning pustaka Jamus Miang Jimat 5 sada. Nadan para Pandhawa maringake nanging rasaku ora kepenak. Mula tumuli aku menehi wangsulan kelawan Bagong ning kok sisip sembire kurang-kurang bejane. Iki mengko malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Lajeng para paduka Setyaki wonten timbalan. Gatotkaca wonten timbalan, Antarja wonten timbalan. Bagong ngancam kelawan aku bakal bali marang Karkadempel. Kan matur marang Kyai Semar Badranaya yen to nggone mboyong pusaka mau gagar wigar merga digondheli karo Nata Ndarawati. Ing ateges Bagong mung bakal adu-adu tegese nglincipi carang apa-apa. Mula kang saka Gustyaki Bagong golek ana. Ngendi gone ketemu aja entuk bali marang Karkadempel, mengko mundhak ora prayoga kedadeane. Nggih, ngestaken dawuh. Lajeng pangkatipun ingkang rayi benjang menapa ora ketang sambung obor celok lintang tumuli mangkat dina iki. Menawi mangke Bagong berguguk utawa wadon menapa dipun paringaken Purwawasesa wonten astanipun ingkang rayi Setyaki. Kena kowe lara Bagong nanging aja nganti lara lan gedene tekaning pati. Yen no ngati kateman kaya mengkono-mengko mundak ora prayoga. Lah rak ngoten tegesipun anggere kula tumandang menika mboten tida-tida. Iya, pancen mengkono. Mara gage mangkata nyuwun pamit tambah pangestu Gatotkaca, nyuwun pamit tambah pangestu Prabu. Madani putra Jakar Bumi nyuwun pamit tambah pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik, Nggih. Anakku kabeh Gatotkaca Antarja Setyaki. Mangusung ngambrengeng kadikaroning kaswase dosang kondo astrat mojo long lalu mangulati surya mangrangsang kok dengaren awar lunga tok candhet Pak Antasena. Piye? Kakangmu Gatotkaca Antarja wis nyendikani dawuhe Kresna kakangku. Heeh, terus
Mung wae maneh Kresna kakangku ora jujur. Karo sapa? Karo anak-anake kabeh. Sebabe kowe ngerti dhewe. Kowe tak kandhani saklungane Kresna nututi Bagong. Pusaka 3 ya kuwi tumbak Karawelang, payung Tungganaga, pustaka Jamus Klimasada. Oncat saka pagedhongan pusaka. Lho. Pusaka 3 oncat saka pagedhongan pusaka, Pak? Ya. Nendi ngetutke lakuning Bagong. Pusaka 3 mau kedadian saka menungsa, kedadian saka ratu sing digdaya. Mula panggraitane tan prabeda kaya menungsa. Kena tak upamake yen apa kang dadi gegayuhane Semar kuwi murni lahir batin, ora kececekan rasa piye-piye. Oh ngono, ya. Mula kowe tak candhut kuwi aja ngestokake dawuh Kresna. Terus malah kowe tak dawuhi. Dawuh apa? Belanana Bagong. Aku, ya. Engko nek aku diseneni Pakde, nek kowe diseneni bapakmu Ndarawati, mengko wadula karo aku sing wangsulan. Dasare apa aku tok kon ngewangi Bagong? Bagong wong ora salah, Bagong wong ora luput. Kresna kakangku paring dawuh karo Setyaki diwenehi Purbawasesa yen Bagong berguguk utawa wadon tegese Bagong arep dipulasara. Sithik akeh Werkudara tau tati nampa pangudange Bagong, aku tau dimong karo Bagong. Yen Bagong nandang lara, aku ngrasake lara. Yen Bagong kena apa-apa, aku sing kapitunan. Mula ora usah melu-melu kakangmu loro kae. Yen perlu kowe belanana Bagong ning tak jaluk nggonmu belani aja nganti kawistara. Oh ya, manut Pak. Dadi aku iki ora melu Pakde Ndarawati ning ngestokke dawuh Bapak. Kowe belanana Bagong. Lah iya aku ngestokke dawuh Bapak. Yo. Mangkat belanana Bagong, ewang-ewang ngono, mesake. Wah, kae Ponokawan. Kaya abdine Ngamarta. Kresna kakangku sajake wis lara ati karo Bagong nganti dawuh karo Setyaki yen Bagong bakal terus bali, bakal dipiloro. Yen ana apa-apa kowe sing tanggung jawab. Yo ngestake dawuh, ora usah kuwatir Pak. Taiwangane nek panjenengan do nyikol karo Bagong, monggo Bagong aku sing tanggung jawab. Wah, janjian nek apa-apa gitu mandone Bagong kowe sing tak ajar. Yo wis beres Pak. Carian putra lamun kawekasan eka wisanggeni maya Wisnu Pratenta wisanggeni maya Wisnu Pratenta kena aku mulai omong bapak tenan kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Lah kok sinuwun Ndarawati kok cubriya karo bapak. Mongko niate bapak ki nyelametke kahanan Ngamarta. Bapak mergo entuk impen nek Ngamarta arep ke taman pegebluk. Lah kok malah dikira bapak arep kepengin duwe derajat bangkat srana kenggonan pusaka 3. Walah, bapak ki nek gelem sugih ki ket biyen. Ora saiki iki lagi pengen sugih, ora saiki iki lagi pengen derajat pangkat. Nek pengen derajat pangkat iki ket biyen. Ya kowe Kresna kowe. Sinayang Manggelung. Ratu ki nek awake ireng mesti cubriya karo sapa-sapa. Lah kok dadi tekan semono lek mung ngegagas karo bapak. Tak kandhake Semar
nek Semar nesumbuh dadine negara Ngamarta aku wis leleh luweh. Wis mbah aku pokoke iki. Aku nek lapor bapak dadi geger mesti aku ya disalahke. Bagong tumbak cucukan, cangkeme ora tau diatur. Ngrekoso to, nek ora tak laporke, Kresna arep bungahe. Mengko terus omong sapa-sapa nek Semar duwe niat liya, awe cilaka, Semar elek. Wah wis aku iki dalam suasana berdiri di persimpangan yang bersama-sama sulit. Jan wis ning manah luweh. Entek obat pirang-pirang ya luweh. Nek ora tak omongke bapak ndak tuman bae, Pak. Lho. Kowe dipaido karo Sinuwun Ndarawati, Pak. Perkara kowe ora trima, masalah iki rampungna karo Sinuwun Kresna wae, Pak. Ora tukang pukule wis teko iki. Bagong. Anu nggih. Ndara Setyaki? Iya. Kok le tindak kok kesusu? Nuwun sewu lho biasane niku nek nyawang Bagong ora ngonten niku. Niki kaya le kejem delok kula. Kuwi gatine napa? Bagong. Nun, kuwi arep endi? Ajeng wangsul. Bali endi? Ayo nang omah. Bali kok nang parane wong. Aku didhawuhi dening Kanjeng Koko Prabu Ndarawati, kowe di ora entuk bali. Jarine kowe arep wadul perkara negara Ngamarta. Kowe arep wadul karo bapakmu yen nggonmu mboyong. Pusaka 3 ora kelakon merga dialang-alangi Kanjeng Koko Prabu. Padha karo kowe adu-adu antaraning bapakmu karo Koko Prabu. Kowe seneng yen gawe geger. Kowe seneng yen kabeh padha congkrah. Mula dina iki aku kon ngoyak karo kowe supaya aja bali ning Karang Kadempel. Terus nek kula nekat bali tak jotosi. Ngandel ora. Wis Semar ki dadak kongkonan aku ya ngapa to ya. Biasane wing diokongani Petro kok dadi aku ngono lho. Wah wis masalah meneh. Wus. Ya aku mulai ya dijotosi nang kene ra urung ya dikethaki. Rumah saya kok repot temen to iki aku. Wes dina iki kowe niat nang kene apa bali? Nek niat kula bali. Kowe arep wadul. Merga kula bapak nggih dinyek kalih Ndara Kresna, dikira bapak niku duwe niat ala, duwe kepengin duwe derajat pangkat. Sarana alasan negara Ngamarta bakal ke taman pegebluk terus nyilih pusaka 3. Sinuwun Kresna cubriya karo bapak nek ke bapak kepengin dadi wong derajat, dadi wong pangkat. Ha niku tegese ra nglarake ati to. Kula anake Semar, nek bapak kula deleke kaya ngoten niku ati kula ya lara. Perkara iki rasah didawake. Kowe nang kene wae rasane ndi-ndi? Nang kene wae rasane sing makani sapa? Nang kene nek nganti dinan-dinan terus kula ngelih piye ayo. Mula kula tak wangsul tak lapor karo bapak mawon. Mengke perkara niki men dirampungke bapak karo Sinuwun Kresna. Niku tegese adil. Ya ngono kowe nekat. Nggih nyuwun ngapunten den paripaksa kula nekat. Ya nekat tegese kowe wani karo Setyaki. Mboten. Sumpah ora. Terus kok kula wani karo sampean niku kula niku sing arep anggo menang apa? Sampean duwe godhong si kuning, kula blas ora duwe pusaka napa-napa. Terus sampean kulino gelut, kula niku blas ora tau gelut. Nek nantang wani. Nek gelute mboten wani. Mbok kowe aja bali. Kula ajeng wangsul. Nek bali padha karo wani karo Setyaki. Ora wela wong iki piye to ya? Halo. Ora wani. Sing muni wani sapa? Nek ora wani nang kene. Mboten kula ajeng wangsul. Ajeng wangsul ajeng matur bapak. Yen ngono kowe wani karo Setyaki yen arep bali. Ora, Ndara yakin sumpah. Kula ora arep wani karo sampean. Sing tulung nggih menang kowe napa? Sampeyan iku paribasan gelut bendina tur ya Senopati. Lah kok kula ajeng wani karo Ndara Setyaki yen menang napa? Mang gagas to.
cebol gaya wulan wutonge tolintang ora bakal kelakon cepak wurunge timun mungsuh duren. Kula timune sampeyan durene glundungi wedi memet. Yen ora gelem tak glundungi kowe nang kene wae. Kula ajeng wangsul. Nang kene wae. Kula ajeng wangsul. Bajigur tenan. Wis ora prayitna. Ndara Sencaki wis ngadeg. Mulai kula ajeng mulai rasa mulai kula ajeng mulai dies. Kok tegel ya kataku. Semok metu kecape ndasku. Wah, lah ngono pancen wis aku kesonjombaya tenan iki nang Ngamarta. Monggo mesti iki sing didhawuhi kaya aku ora mung Sencaki tok. Ngibarate kaya dene iwak kecemplung nang sega. Ora bakal iso ilang mung gari ngemplok. Mesti tekaning pati aku. Wis iki nek ora mlayu mulai nang Karangka jempel dijur-jur nang negara Ngamarta malah ngrekoso uripku nek ora. Wes modar tenan aku. Dono ketemu Linmas, mrene ketemu Gento. Gento cengelmu kuwi. Wah, ngrekoso iki. Bagong. Nggih. Kok nabrak-nabrak ngopo? Ajeng wangsul. Kok bali ngopo? Ngonten perlu. Lah iya perlune apa? Kena aku bloko. Kula ajeng wadul Semar. Oh, wadul bapakmu dis. Lagi tangane saya gede. Modar tenan aku iki. Ora aku arep ngantem karo kowe. Aku arep jotos karo kowe ning kowe waton bloko. Karo ngopo? Wadul bapak. Mergane wadul? Bapak duwe niat nyirep pagebluk teng negara Ngamarta sarana mboyong pusaka 3. Tumbak Kono Welang, Payung Tunggul Naga, Pustaka Jamus Kelima Sada. Terus kok dipenging kalih Ndara Kresna, ati kula lara, bapak dikira duwe kepengin derajat pangkat mboyong pusaka 3. Oh, terus ambaran niku kula nesu, kula terus bali. Metu niki ajeng mulane niku cegat Ndara Sencaki. Lho, Paman Sencaki. Anu nggih. Ngopo Paman Sencaki? Nyegat kula ora entuk bali. Ning kula pengen bali. Terus diantel sirah kula. Dis ngoten. Semok. Ora siap kula. Lho, nek siap wani po? Ora. Wong ora wani kok dadak siap barang ora. Wis ora-orane iso ngampet lara to ya. Terus piye? Lah terus sampean niki ajeng napa? Menging kula bali. Ora. Aku mrene iki aku untuk dawuh bapak. Bapak sapa? Lho, bapakku. Bapakmu sapa e? Lho. Iki tak tunyo lho malah ora bosok. Anu bapake sampean sinten e? Bapak Werkudara. Wah, Bapak Werkudara ngendika pripun? Antasena, kowe aja nganti wani karo Bagong. Kowe aja nyikara Bagong. Ning Bagong kae tau tate ngudang aku, momong aku, malah nek perlu Bagong kae wangono. Mergo niate Bagong kae suci. Niate Semar ki ya suci. Ming Kresna sing sajahe golek-golek perkara, ngono. Ndara Werkudara ngendika ngono? Iya. Wah, pancen piyai sip tenan. Ngerti arambe ati kula. Lah iya. Mau aku kon ngewangi karo kowe. Nek ngoten nika Sencaki nika mang jotosi. Kosek. Nek aku jotosi Majelis Setyaki aku wani. Ning kok nek didelok wong akeh iki kayane ora wangun. Lah terus kowe maju meneh. Papakno Majelis Setyaki. Kowe iki ora edan to? Lho. Kok malah ngono iki edan. Lah kula niku bar diajare. Bar diantel nggon bathuk.
dies ngonten kula kelengkangan candhak sirah kula jeblas kena mabrek kula madhep mriko duantel cengal kula dies kula niku pun ajeng mlayu kok maju meneh sampeyan mriko Seto matane ora mendono-mendono ngono kuwi kowe maju meneh tak ewangi lha iya wis genah terus lare ngewangi piye nek kula tekan rika wis mati piye ya iki nek dinggo nek omong ki ngene to kowe maju sik ning aku tak manggon ning awakmu wah seneng karo bojoku kowe ha ora ning awakmu ora ning omahmu ora ning manggon ning awakmu kuwi oh tak kira nek manggon serumah karo aku ngerdingke kowe ha ta ora iya wae mula nek bojoku memeni kok wirawiri dengkul mlocot kuwi ora wis saiki kowe tak angslupi pripun kanthi badan sukma aku manggon ning awakmu nek kowe tak nggoni kowe diantem ora krasa lara pate ra iso mati kowe iso apa-apa wae kowe digdaya nane tenan ora ngapusi lagi ora serius lho iya serius carane ngamot ambegan aku tak mlebu ning awakmu saniki iya metu pundi metu cangkem ora sedeng metu pundi metu sing mriki amba ning ketoke ciut ning amba niki ora ada jenis lho Gus wegah kowe ngampet ambegan ngesane iki wis aku tak mlebu ning awakmu ya yen aku wis mlebu ning awakmu kowe ngopo-ngopo bakale dadi wong digdaya kowe diantem ora ngrasake lara kowe dipateni ra iso mati aku tak mlebu ning awakmu kowe dadi wong digdaya mbah slamodar ning ngampet ket mau omong wae ora oh ya lali ya lali tak bisa lali ya guys wis tiba kantep bayu atmaja ngelingono risang satria wiratamtama wis kong wis aku wis mlebu nanti kepentut mbon mlebu wis lho wedian teng awakku lho ora mbrenjul iya padahal sampean gagah kula cendhik lho aku rak badan sukma nganggo panglemunan oh mekaten iya naming kowe diantem mak wis nyaki ra ngrasake lara tenane tenan ngopo ndasku jeblaske lemah sik ternyata ora krasa edan gleleng iki sayo sencaki aja meng kowe sak mara tuamu wonten kene aku mau sia-sia karo aku terus keluwihan liyane napa nih keluwihan liyane napa keluwihan liyane sakarmu karo ngopo-ngopo iso mabur iso tenane iso nek mabur carane sikile gedruke lemah ping 3 engko terus iso mabur asli iya niat batin mabur karo gedruk lemah ping 3 weh yo tenan asem kok wah wis gleleng tenan iki suwah ngendi ketok golek kamar mandi sing ra ono gendrenge wah ngandel ora waduh wah aku nek ora diculi ngono kae iki kisra nang pikiran wah bajigur tuwa bareng dangak untune entek wis waduh edan gejlike pirang-pirang nek medun pripun iki ya mikari medun ngono wae niat ati medun oh nggih
Landing. Ya. Wah, guys, iki nek kula tak bali mawon. Lho kok bali piye? Arep tak pamerke bojo kula e. Kae dirampungi sik. Oh, nggih. Ambles bumi kaya sampean ya iso. Iso. Carane ngamet ambegan. Terus ngletak ngono wae ora bablas. Weh. Ngenek kejeglok. Ayo tratapan e. Ndarantosena iki sok ngapusi. Ku nek ngletak duok ngono ra ya menjoto. Ora, wis to, yakin wae. Weh, lah tenan e. Ku aja. Oh ya mung peteng. Ora ana apa-apa. Ora ana wong dodol rokok barang iki. Wae lah, waduh telone gede-gede tenan iki. Ya apik aku ambles bumi nggawa karung, telone tak panen ning jero bumi. Sesuk nek do panen mung kari gagang tok. Aja mesake among tani among kesma. Jong. Wah, bajigur nabak sapi teng. Neranise wis. Weh lah, sarean iki kuburan. Ketok iki. Lho, iki kok madhep ngetan. Wedi ya ben omong-omongan karo jejere ya. Nek tak benake paling iki jarene sok disiksa kae paling disiksa iki. Wah, iki ana sik gari balung tok. Wah, ana sing sik wuto iki. Wedok. Kumpung meneng wae. Mau rapek. Judul lah. Ya, mabur. Medul meneh. Ambles bumi. Jedul meneh. Mabur. Benar tak tanjake pokoke. Ora kuwi arep maju perang ya apa? Sak ngarepku kowe iki meneng wae to. Meneng jero kok cerewet. Oh, aku metu mudhar kowe tiba. Aja, barantasna. Ampun metu lho. Iki tak buntuti kabeh bolongane. Tak leboni lilin. Ben mangkel aku. Ampun metu lho. Ora, ning medun, guys. Kayak dirampungi pakaryane. Ayo! Amo Suramarata jamratai bagian padha-padha. Sentyaki, kowe mau ngantel aku ya. Ini pembalasan Arya Kamandanu. Ewake wis diajar karo Setyaki isih begogok neng kene. Wong iki aja sok sumbar. Ngono? Wong iki aja sok sumbar ndak aber. Gajah kae ngegungke tlalene ning kala mangsane apes tlalene. Ula kae ngegungke wisane ning kala mangsane aber wisane. Manuk kae ngegungke swiwine ning kala mangsane pepes swiwine. Ngono? Glopa glape. Gajahe kepengin menek. Elake. Kowe iki omong apa? Aku malah nembang to iki. Ayo Sentyaki arep ngapa kowe? Kowe arep ngapa? Kowe ngeyel karo Setyaki apa perlu tak jempalani meneh? Isih kurang nggonku ngajar karo kowe. Kurang. Ayo ketokno. Godhong wesi kuning. Keprun ndasku. Neng nganti aku cilik sambat gede ngelekar sambat loro meguru karo kowe. Lho.
Apa kowe bar meguru anyar? Sencaki, aku ya anak Semar. Semar ki dewa Ngejawantah. Aku nek wis diwenehi kekuatan karo Semar. Lihatlah. Tontonen aja kedep. Moko ndak dikira aku gawe-gawe. Ya, delan ya. 1 2 3 4 mengkari ndase tok. Ndase dindelepke sisan ora? Ndase dindelepke sisan ora? Dindelepke ora? Ayo kowe tak takoni, ndelepke ya? Lho, ada. Jedel meneh sirahe. Lho. Ndelepke ora? Ndelep. Terus langsung saka kene ding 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 ding. Aku mabur Sencaki. Yo tenan. Bagong medeni iso ambles bumi iso mabur. Kok ora kula semanggaken kula mboten saged mengsah Bagong. Gilani katidayan. Nun sewu nggih. Paman Garboruji wonten menapa Bagong saged ambles bumi saged ngambah dirgantara kula semanggaken nggih. Suramrata Jamrata imbang padha-padha. Iki cah gleleng. Duk deng samara deng duk bis sama kubis. Ayo, Sencaki mundur. Sapa iki satriya nganggo rompi? Bar nyanyi dangdut ta. Parap. Weh, Gatut Kaca. Ora basa. Basa sampean mung arep belani Kresna ta? Tabasan ana sampean belani Nata Ndarawati. Iya atau tidak? Hah? Mula tinimbane aku basa daki-daki ra urung sampean mungsuhe Bagong. Ayo sampean ngejak apa? Ayo ngejak apa? Ngendelke ra iso mabur sawangan. Jan ra wedi. Medun kaya aku banter. Medun kaya alon-alon. Welo ngece we. Padahal aku ora iso medun banter. Hah? Mabur wis tak duduke. Sekali iki kowe ora kaget. Pancen satya pompengan. Delon. Asem ira wedi. Jedul mabur langsung ambles langsung jedul. Waduh cilaka iki kok kita kaya ora grogi babar blas. Bagong kowe gawe geger negara Ngamarta apa mbok anggap aku wedi karo kowe terus karemu piye? Ayo yen pancen wani karo bendaramu neng ditentokke kaya apa aku sing tekaning pati. Oke, ngejak pirang dina mana tau Gatut Kaca. Wajit. Aduh. Mati aku aduh. Wis kira Kaca iki. Apa ora kowe? Aduh. Minta ampun karo Kaca. Ora bakal tak wene macak. Tinimbangane kowe urip. Tinimbangane kowe bakal gawe geger negara Ngamarta, Bagong tak pancap pundakmu tak jebol sirahmu. Waduh piye iki? Kecekel endasku. Mati dening aku. Aduh! Kiai Semar
Paripaksa aku tumindak kaya ngene. Yen pancen Siwa Semar ngluputke Gatotkaca tak akoni. Aku kleru ning anakmu ya kleru. Gawe ontran-ontran gawe geger ning negara Ngamarta. Mula kudu nampa paukuman ingkang sakmurwat. Bagong, aku njaluk ngapura. Paripaksa aku tegel karo kowe, Bagong. Asem yo akeh semute to kene iki. Kene weruh wong mati pindah kowe girap-girap. Nyatane dirubung semut tenane. Ketoke sandiwara kok mung cokoti semut geni aku ngrekoso. Ayo. Pokoke nek ora tak gawe sungsang bawana balik mumpung Bagong lagi gleleng iki. Ayo sapa sing arep ngetok mungsu aku legane ngati. Iki. Ya dasar para nyata Bagong. Kan mbelani Kresna ya ana. Gatotkaca wedi karo aku. Gila karo aku sencaki mundur. Kok dadi kowe arep mungsuh Bagong iki tanggo menang apa? Bagong mentas meguru anyar. Sawangan dina iki Bagong iso ngambandir Gantara. Ora mandi ya. Endi mabur? Jarine iso mabur kok ora iso. Aku nek mabur mung sekilan. Ora tau dhuwur-dhuwur. Mergo aku fobia ketinggian. Mabur ora iso, ambles bumi Sawangan ora. Wedan. Kok macet kabeh iki? Ora ana sing belani bablas iki. Lagi piye iki nek iki Antarja kok sik tak telitine. Apa ana kabel sing ucul utawa ana mesin sing rusak kok dadi aku ora iso mabur ora iso ambus bumi iki mesti ana sebabe. Sincan wis metu. Sincan biasmu. Ya salahe ra omong-omong. Malah ya omong-omong dadi kula niku ora patek kisinan ora. Piye iki? Minggir ganti aku. Ampun gelut lho Kakang Adi. Wis ben. Nek kono wangi Siwa Ndarawati tak wanenane Go, tak jajali Kakang Antarja karo Antarsena menang sapa? Aku ora marahi lho iki kok dadi masalah meneh iki kok. Iki sing disalahke aku meneh iki kok Dan. Menengo. Ngopo kan? Didhawuhi karo Siwa Ndarawati Bagong ora entuk bali. Oh sik, Bagong ora entuk bali iki Bagong arep bali nang sapa? Wong Bagong bali nang omahe dhewe kok ora entuk ki piye? Kuwi hake Bagong. Kuwi kamardikaning Bagong arep bali nang omahe. Perkara Bagong arep ngopo-ngopo nang omahe kuwi wis purba wasisaning Bagong. Tur karo meneh tak delok iki mau bapak paring pangandikan. Paring pangandikan piye Dimas? Yen to tumbak karo welang payung tunggul naga. Pustaka Jamus Lima Sada uwal saka pagedhongan pusaka melu laku ning Bagong. Ateges apa kang dadi sediyane Semar kuwi lahir batin ora ana niat liyane nggone bakal kepengin gawe tentrem negara Ngamarta. Apa ngono Dimas? Aku sing didhawuhi Bapak. Malah aku sing didhawuhi supaya ngayomi karo Bagong aja nganti dipulosara karo Kakang Antarsena, Kakang Gatotkaca lan Mak Jlik Setyaki. Ngono Dimas. Ya yen pancen ngono terus aku piye? Apike malah kowe karo aku saiki melu ning Karangkadempel. Mergo iki wong Ngamarta karo bapak ya arep budal ning Karangkadempel. Lah Siwa Ndarawati wis to, ora usah dadak melu Siwa Ndarawati. Mane iki engko melu kewirangan, kowe melu wisin, kowe manut aku apa manut Siwa Ndarawati? Ya wis aku melu Dimas Antarsena. Lah ngono malah kepenak kok. Apik iki perdamaian iki jenenge.
ora ana permusuhan. Sampeyan ya ora duwe anu rasa kali kula to? Ora, Bagong. Syukur. Melu seneng kula melu bungakan tanpa upama. Iya. Wis nek ngono, Kakang Manjingo jroning bumi sik mengko tak sasmitani nek aku arep makan ning Karang Kadempel. Oh ya Dimas aku manut karo kowe Dimas. Heeh, Kang. Kabeh wis katon padhang. Nggih. Wis kowe bali yo. Anu nek mulai seneni bapak. Lho kok seneni bapak mergane Kula ora nggawa pusaka 3. Tumbak Kara Welang Payung Tunggul Naga Pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Aku ngerti niate kakekne Semar kuwi pancen suci lahir batin. Anu nggih. Mula kowe tak kandhani ya. Pusaka 3 mau sejatine ora pusaka bain-bain, nanging pusaka mau kedadian saka Nalindra ingkang sekti Mahabara. Mula pusaka 3 mau panggraitane tanpa beda kaya menungso. Nggih. Lah kuwi sawangen saiki. Pusaka 3 kuwi ning mburimu ngetuti laku jantramu Bagong. Masa? Tenan, aku ora goro. Udus. Wedian. Niki napa mbiyen kedadian saka menungso? Iya. Menungso kabeh tur Nalindra kabeh. Wah, mula kok dong karo karepe Bagong. Niki napa Tumbak Kara Welang. Sing niku Payung Tunggul Naga. kok kaya gada Lagi mingkup. Oh. Kuwi nek digarke ya iso. Oh nggih. Sing kaya layang tanpa tulisan iki Pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Ora saben wong iso nyekel kuwi ya. nggih. Bejo kowe iso nyekel kuwi, aku wae ora wani nyekel pusaka 3. Ning jarine Punden Pandhawa nek arep nggawa pusaka 3 kuwi disembah sik. Disembah. Menuju kuwalan. Oh nggih, siap. Keparang pusaka menika kula beto wonten Karang Kadempel, Ndara. Ya, kono gawane ning Karang Kadempel. Malah kondo bapakmu iki nom-noman lancur Pandhawa tak irit ning Karang Kadempel, bantu karo bapakmu, Gong. Wah, siap matur sembah nuwun. Pun nek ngoten kula tak beto pusaka niki nyuwun pamit nggih, Daratasena. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya, Gong. Nggih, matur sembah nuwun. Senayang manggulung mintonaken Dewi Kramanira kang kuwitiran ing asta kang kumitiran ing asta oh jagat wasan iku Bathara Arjuna wonten maring adhawu
Saka pangrasaning pun Kakang apa kang dadi niating Kakang Semar mau sayekti ora mau mligi kepengin ndandani negara Ngamarta. Ing ngaturing Kyai Semar ngendikake yen to ora suwe negara Ngamarta bakal ketepan pegebluk. Bisa birat saka pegebluk mau yen to Kyai Semar mboyong pustaka Jamus Lima Sada tumbak Karawalang lan payung Tunggul Naga kasinggihan mekaten. Nanging saka pangiraku kok ana niat liyane dene Kakang Semar kok mboyong pusaka telu mau. Koko Prabu sampun ngantos nggadahi panyokara bawa ingkang boten kaliyan Kakang Nayantaka. Kula ngertos pambeganing Kakang Semar Badranaya. Arjuna kula wonten maring adhahu. Kowe tak kanthi nang kene iki ming bakal tak tanting kowe percaya aku apa percaya Kakang Semar? Wis menawa gage wangsulan. Inggih. Inggih piye? Inggih. Ora usah dadak kowe wedi. Kowe percaya Natandrawati apa percaya Kakang Semar? Yen kowe percaya Kakang Semar gage, saiki kowe nyango karang kadempel. Nang yen mengkono niat liyane Kakang Semar nggone kedunungan pusaka mau, kowe aja nutuh pun Kakang lho. Ning yen kowe melu Natandrawati, ayo ta bebarengan dina samengko jugarake niating Semar nggone bakal nampa pusaka telu. Sartane bakal dandan-dandan negara Ngamarta. Dicoba lahir batine apa pancen kepara nyata niate kuwi mligi. Niat bakal gawe tentreming Ngamarta apa pancen kesasapan niat liyane Janaka. Kresna Senayang manggulung minturaken Dewi Kramanira kanggo mitiraning astaneng asta. Lajeng kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu. Dene mekaten pangandika paduka Janaka kula men paring adhawu. Tunggunen ning kene. Aku tak golek Pintasraya supaya samengko nggone bakal njugarake karepaning Kyai Semar bakal saya kuat lan saya kukuh bakuh niating Natandrawati. Kula sumanggaken aja lunga lho Janaka, mboten Koko Prabu kula tenggo wonten mriki.
Den prayitna semuriris semuriris eko balik Bapak Bendara kula Den. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara. Kula ngaturaken bekti nggih Ndara. Iya Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat pangestu Tampanana. Nggih, kula pundhingga jimat. Semar ndak tampa. Tiba padha-padha dipol. Nggih Den. Wonten apa kok sami rawuh wonten Karang Kadempel? Njumbuhake kelawan utusanmu. Ya kuwi Bagong ing nalika semana nyuwun ngampil pusaka katelune negara Ngamarta. Tumbak Kara Welang Payung Tungganaga lan pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada. Apa wis sira tampa Kyai Semar? Sampun. Sampun kula tampi, Ndara. Malah sakmangke sampun semare wonten ing Karang Kadempel pancen niat kula nyuwun ngampil pusaka katiganipun menika supados sakmangke sageta kinarya srana anggen kula hambirat Sukerta ingkang badhe tumandhuk wonten Praja Ngamarta. Mengkono Kyai Semar nggih. Lan boten wonten cecek niat sanesipun anggen kula mboyong pusaka telu menika nggadahi gegayuhan sanesipun menika boten lair batos. Ndara kula kinten sampun ngertos dhateng Jawi lan lebeting Semar. Iya Kyai Semar. Yen to pancen kaya mengkono, Puntadewa kelawan kadangku Dimas Werkudara mung jumurung kersaning Kyai Nayantaka mangsa borong bab padhang lelakon ing Praja Ngamarta Kyai Semar. Nggih, Ndara ngestakaken dawuh. Semareka den prayitna samuriris eka balik Titiyani Gandayani Trisanya Purnama sasi
Biar kiraraning tengah tamilang lintang Bima Sekti yen pancen wis kaya mengkono Kyai Semar apa diparengake sawetara wektu Puntadewa mapan ning Karang Kadempel niku langkung prayogi. Niku langkung sae nyurung dhateng gegayuhane Semar nentremke negara Ngamarta menika Ndara. Iya Kyai Semar. Lang Kendriya mengung bumi kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandum sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur kakek Semar aku sing prapto kek Kyai Semar aku sing prapto Kyai Nayantaka aku sing prapto Kyai Semar lancur-lancur Pandhawa Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Iya kek aku sing prapta ning papan kene. Wilujeng Den, ya slamet. Wilujeng Ndara, ya Reng slamet. Garing slamet. Lolo garing aku ya slamet. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja wilujeng, ya terus aku slamet. Ya Petruk aku slamet. Ya Petruk aku tansah pinanganing kawidadan. Gong ora ngabekti ndara-ndara. Dendam aku isi ya. Dendam apa? Kae Gatotkaca kae mau nugel ndasku lho, Tru. Apa iya? Untung wae ndasku lentur. Ditugel ora apa-apa. Menginger. Diapure ora. Wis saiki wis di ngapura, wis di ngapura. Wis wawuh. Wis wawuh. Wis damai, wis damai. Ha iya. Bagong aku njaluk ngapura Bagong. Wes ngopo ngapura apa? Kowe tegel karo aku kok. Ora, aku ora tegel karo kowe. Nyatane nek aku ora diangslupi Ndara Antasena, mati aku wisan, Truk. Ya wis sesuk meneh ora Bagong. Anggere sesuk wani karo aku titine Nana kowe. Apa, Gong? Titine Nana. Titenono kok titinono. Nana wis ora pandang bulu aku. Pokoknya ada bulunya tak pandang. Orang pandang bulu kok ada bulunya dipandang. Asri. Sami enten apa Ndara? Kakene Semar jumbuh karo nalika semana aku ketemu karo Bagong jare negara Ngamarta bakal ke Taman Sukerta. Ning mergo kakene Semar gone bakal mbirat sarana pusaka 3. Mula aku karo Kakang garwa Kakang Antarja niat mbelani sarta njurung marang lekasing kakene Semar. Syukur. Ora pancen ngoten. Malah kepasang yogya katujing merga tumrap kula gegayuhan kula niku bakal kasembadan. Kelakon gegayuhan kula ning pacobane mesti uga enggal nekani. Ngono ya kek nggih. Mula niki mboten dangu melih pacoban niku mesti bakal teka. Mula kula pasrahke sampeyan sing prayitna ngati-ati lho Ndara, kula tak ketemu karo bapak sampeyan. Parekoten prayitna semono
diseseke sik terus. Boleh nyuwun tong-tong enceng tong-tong enceng tung-tung tak tung cek tok. Ayo men. Karena iya rasa dadak sesek-sesek to reng penabuh iki ya nganggo tenaga ora nganggo mesin. Kepel, kesel kok kepel. Kesel. Wah ya jagongan ndara-ndara iki ya. Ah iya. Ndara Garut Kaca kuwi jebuna paling dhuwur dhewe ya ring. 173 kok. Nggih ta, Den? Iya. Nurantara iki 128. Nurantara iki 171 nggih. 171 gejlek cengelmu iso. Kok 171 tenan cendhek banget. Tenan meng padha prastu kuwi. Ha iya. Ning yo sing praitno ngati-ati ring. Ngendikane bapakmu mau tak pikir-pikir bener. Wong ki nek gegayuwane wis kelakon, pacobane bakal cepak. Mula kowe karo aku wajib surtiti ngati-ati, aja ming paningal lahir tok ning paningal batin diwengake. Lho, Tru, paningal batin diwengake. Lho, Gong, paningal batin dingake. Wis tak ngake ket mau. Ana sing mlebu-mlebu ae. Paningalku batin ayo wis kerjule ngake ngantian. Ha iya. Mula kudu ngati-ati reng nek ana apa-apa kok ndak kowe karo aku dukane karo bapakmu. Oh nggih, mangga mawon pokoke kudu sing prayitna ngati-ati ndara. Gunjang ganjing langit kelap-kelap waton. Pergin sanging risang mawe gandrung. Ucap kadetal nalika semanten. Ngramyang balaning Betari Durga. Nalika semono prapteng Karaka Dempel. Sigra sumusup anggane ngrisang Antarja. Malik tinggal Sang Antarja nyandhak ing Rai Raden Garukata linarak kaget Sang Antasena wau. Lah tenan kok Reng. Malah iki luwih mbebayani. Sajae mungsuhe iki mungsuh sing ora ketok. Kakang Antarja kok ngerti-ngerti ngelarak Kakang Garukata. Walah dalah kene ora tak singkirke mesti gawe maksiat ning Karang Kadempel. Hati-hati, Truk. Ora ngalamun. Petro. Se, ngopo to, Rek? Ora ngalamun, aku ki mak lur kok ngalamun. Ora ngalamun lho, Tru, yaene iki kok demit tenan iki. Monggo pawawan rampung-rampungan jatilan to, Tru? Heeh. Ngati-ati nek nganti kowe ngalamun ngrekoso uripmu tenan. Kanggonan demit. Oh, wis ora bakal iso piye-piye kowe. Kowe ngalamun ngene. Ngopo iki, Gong? Keselak apa piye, Gong? Kok kaya ora, Gong? Lho kok matane malik? Gong, Gong. Kowe sadar ora, Le? Wah, tenang kae bocah kowe. Ora bakal gawe nglawat aku nyilih ragane kakangmu supaya aja ngawistara yen kowe ingkang mateni aku. Eling, Kang. Di masaku ki ngono apa, Yayi?
Kakang dinggoni wong sing kurang tanggung jawab. Bangsaning jim berkasaan ngenggo raganing Kakang Ngulasala Kakang Garukaca. Aduh. Adhiku Garukaca piye? Ora apa-apa, Kang. Ora seminggir. Iki dudu gaweanmu ning gaweanku, aja melu-melu, Kang. Aku kowe iki ngapa le? Wes kowe iki ngapa kowe Kang Supan to wes. Gong kowe ora ngawur. Gong. Culke. Gong culke. Waduh. Idoni bareng e. Setan. Culke ora kowe. Culke ora. Culke ora. Culke. Kecantol. Aduh iki kecantol rada angel. Culke ora, culke. Asal. Dileboni jenggot irunge ya iso wahir. Ayo, culke ora. Culke ora. Ora culke. Ora culke. Culke ora. Kapokmu kapan? Ayo, sambat to. Culke ora. Culke ora. Dia nambune, Tru. Lados pirang dina ya kowe? Kok le meka. Muka apa ora kowe? Wah, bakong ngawur. Njaluk Japa mantra Bapak ora? Manut, Gong. Manut piye maksude? Manut arep njaluk apa ora? Aku manut karo kowe. Ndarantasena tumandang karya kono nek adirange wangi ndak aku dikira awake dhewe ora lahir batin ning wangi Ndara. Yo, Dewangi yo. Kunjang gancing langit kelap-kelapaton lurking sanging risang mawe gandrung anane aku ora gelem males mergo jane aku ngerti Lek aja kebangetan kaya ngono to Lek mbok sampean ki mikir sampean ki menggali sampean metung kakekne Semar ki labuhane tumrap sampean wis akeh. Apa sampean percaya karo ngendikaning Wa Prabu Ndarawati ngeboti Wa Prabu Ndarawati ngiwake karo kakekne Semar. Apa yen ngono Pak Lekku Madukara kuwi ora duwe penggalih. Wis nampa pirang-pirang lelabuhaning Kyai Semar Badraya kok dadi tekan semono penggalihmu Lek. Antasena, malah wis nang kene. Sing nang kene ora mung aku karo anak-anak Pandhawa. Ning Siwa Darmakusuma, Bapak Kyai Jodipati ya wis lenggah nang kene. Nek sampeyan ngamuk kaya ngono iku tak andhake karo bapakku malah salin perkara. Aduh, aja nggir. Koko Prabu, Kakang Mas kula manunggal wonten ing Karang Kadempel.
Yatalarta saking Gudha Sang Kurukula yen amutusa Sang Sri Ladala bujleng-bujleng iblis lanat padha cek-cekan adiku malah sajake pasrah bongkokan karo wong-wong karang kadempel ya ndi Semar yen pancen ora duwe niat sakliyane bakal gawe tentrem negara Ngamarta mesti wae kowe iso ngasorake marang Jajal Wreka Petro apa? Ndara Antasena ketemu macane Badar Ndara Janaka. Iya, terus ana buta gedhe banget, Pak. Buta gedhe. Sumbar. Ayo, nek pancen Semar ora duwe niat liyane mbangun Ngamarta, mesti wae iso ngalahke Jajal Wreka, jenenge Jajal Wreka. Bapak wis tau Jajal urung? Jajal sapa? Jajal Wreka ki mau? Kuwi jeneng kok jojal-jajal ora. Kowe lungguh nang mburiku kene. Kaya ngopo wujude buta Jajal Wreka? Tak sawange Panakawan ngantos-antos lho, Pak. Iya. Pareka den prayitna semuriris eka balik titiyani Ladala Semar durung tau wanuh durung tau tepung lah kok wis tepung karo aku apa ora jeneng wong kondang apa ora jeneng wong kaluka ngartasi aku ming derajate ngaceplik kok sampean Ratu Buta iso ngerti karo aku. Yo pancen aku wis ngerti karo kowe. Terus wigatine niat mung bakal kepengin njaluk bali pusaka telu. Tumbak Kala Welang Payung Tungganaga Pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Kok sik kowe iki sapa? Lah kok njaluk pusaka telu? Kowe dudu wong Ngamarta, kowe dudu wong Pandhawa. Lah kok dadi kowe njaluk pusakaning para Pandhawa? Monggo Pandhawa wis padha ikhlas maringake pusaka, saiki wis padha lenggah ana ing Karang Kadempel. Lah kok dadi wong kowe liyan kebrayan kok njaluk pusaka telu? Aku sing tunggu pagedhongan pusaka negara Ngamarta. Semar sapa Ngamarta wiwit negara rung dadi tekan saiki aku sapa Ngamarta. Sapa wae sing tunggu negara Ngamarta ki aku weruh, aku ngerti marga kuwi bangsaning jin. Andaning Prabu Yudhistira duk nalika semana padha dadi pengayoman tumraping para Pandhawa melu njejaga negara Ngamarta. Ning aku urung tau tepung kowe kuwi sapa? Kowe iki jin ya udu, kowe iki buta ya udu. Lairmu buta, ning jane batinmu dudu. Ha iya apa ora? Sapa, Pak? Strewet menengo kowe. Menengo kowe ora ngisruh. Ora kok laire buta kok batine udu ki sapa? Mengko kowe ngerti dhewe. Aja ngapusi aku. Kowe aja ngapusi Semar. Ya ta?
Lairmu buta ning batinmu dudu mbok ora usah dadak sok sulapan kaya ngono kuwi. Nek sing sok tok doli sulapan ki Petruk Gareng Bagong kowe kena, nek Semar aja. Mergo Semar ki ngerti trik-trik sulap. Aku mbiyen tukang sulapan. Lah kok dadi kowe malah pamer karo aku? Lho, apa kowe ngerti karo aku? Ora ngerti sebab apa? Yen pancen awas-awas kita ngerti karo aku sapa? Sinuwun Ndarawati to sampean. Wah! Aku percaya marang kelantipan panggraitamu Semar. Nanging nuwun sewu Kakang Semar, wektu dina iki tetep Nata Ndarawati ora percaya lamun Kyai Semar ora duwe niat liya kejaba mung gawe tentrem negara Ngamarta. Buktine ngatasi mung bakal mberat pegebluk wae kok dadak nganggo sangu pusaka to. Iki rasa kuwatir penggalih Nata Ndarawati gandeng Semar kuwi urip ning alam padang jejering menungso. Saapik-apike menungso mesti tau tate tumindak ala, sak ala ning menungso mesti kesasapan watak becik. Kuwi wis dadi kodrating Hyang Mahanasa. Mula ora usah dadak walang ati kowe jujur karo aku, niatmu apa Semar? Wani napa mawon kula ora niat sing ala. Niat kula setunggal mung kepengin dandan-dandan negara Ngamarta. Gandeng kula menika dadi pengayomaning wong Ngamarta. Kula niku wong sing saguh momong. Nek enten napa-napa kalian sing kula omong sing dicucuh Semar. Gandeng Pandhawa niku sing kula omong, mongko Pandhawa bakal nampa pacoban. Nggih menika wujudipun pegebluk. Mula sadurunge niku teka kula mbudidaya supaya mbirat pacoban niku kala wau. Kaya dene kula weruh Ngamarta menika ketekan mendung supaya aja nganti banjir lan udan. Mendung niku kula singkirke. Niku gaweane pamomong. Lah kok malah niat kula sing kaya ngeten? Manganggep kula niku duwe niat sing ala. Sinuwun, ampun kaya ngoten. Sampeyan duwe panyakra bawa sing elek kali kula. Monggo niat kula mboten ajeng tumindak elek. Saniki Mang Presani. Nata Ndarawati kali senjata cakra niku mboten isa dipisahake. Kekarone manunggal tetunggalan nyawiji. Ngoten. Mang titeni nek niat kula elek senjata cakra mboten ajeng wal saking kancing gelung sampeyan. Ning nek niat kula apik mboten katabetan rasa ala. Senjata cakra manunggal kali pusaka 3. Mang titeni, Ndara. Waduh, Kakang Semar, aku ngaku luput Kakang Semar. Nggih. Mboten perkara kula kulina sulapan lho niki. Ning pancen bener, senjata cakra niku panggraitane ya ora beda kaya menungso. Iya, Kyai Semar. Yen ngono aku ngakoni yen to niate Kyai Semar kuwi becik. Yen aku manunggal kan para Pandhawa, mengke kala mangsa senjata kula kondurke Ndara. Iya, Kakang Semar. Mung ditambahi senjata cakra iki piye, Mas? Sing penting rada beda. Aku nek nganggo Teguh Yuwana slamet sungsaning Gusti. Aku damen diarani tekan ora padha wae. Cukup dinehi senjata cakra niki rasane wis rada beda. Wah iya. Bapake pancen pinter dasmu. Iki mentekne wong bingung. Kudu kepiye meneh Bedari Durga singkire tak singkirke kaya ngapa.
Nggih, ya, heeh. Kareng apa kowe nggo wadyabala ning Karang Kadempel? Mboten menapa-menapa, nek ora apa-apa bali. Aja gawe kisruh. Kancamu sing uta dituntun, sing lempoh digendong, sing budheg dijawil. Berkasaan ganggu gawe dulurku warak kene mungsuhe Semar. Ayo mulih kabeh. Inggih ngetokaken dawuh. Samadhangi jagat tumungu-mungu paneng sapucaking bukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung-gunung paripurna ndara mesakake le nuthuk gamelan nganti mendelik-mendelik iya purnaning gati mugi-mugi sedaya manggiya raharja niring sambikala ayem tentrem kebaing karukunan lan tansah nampi barokah ing Wang Mahanasa ya Semar nek wonten lepat kula sakanca nyuwun pangapunten mugi-mugi sempulur anggenipun mangun pasderekan sura sudira janing Kang Rat Suh berasut kaping ladar mastuti rahayung sami makarya rahayung samya pinanggih. Kula nyuwun pamit. Menawi wonten lepat sepisan malih nyuwun pangapunten Ndara.